Aku ngomong sih,
kenalan sopo. Lho kok kenalan? Heh? Lurae kambeng. Heh? Kok saweran to? Aku nek iki lah butuh saweran. Aku lah butuh saweran. Rene Pak Lurah rene diwe yo tak topo. Aku rene iki lah duwe dunyo. Iya, aku ora butuh saweran. Mung golek duit. Yo sik, weh, yo. Wah. Eh, sakto sik. Aku ning ngene iki. Bingung mo. Wah. Akeh aku. Ning ngene iki dadi apa pe? Awakmu iso jan sik. Sik. Eh, tunggu. Tunggu gue. Eh. Wah. Aku di sini ngisini. Aku ora iki ning bot. Aku senang tay, senang. Yung kuto, nabay ko lara ay. Aku sing kuwi rono bare rono lho. Kowe kok main duel. Piye? Moso. Lha iya, wong ditan kowe wong. Heh. Ayo. Karep wong kene iki pekamolah. Piye? Turuti lah, aku joget tak bui sopo. Ayo, apa tung tung berdak, dangdel, dak dangdel. Wes ora apa-apa, tak tabui kowe. Teman tabu aku kowe lagi. Tung blang, dangdel, dak dangdel. Wah, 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 wah. Satu, satu. Aku ora butuh kok. Yo, ndang. Hah? Iki lho nek kene. Poso. Oke, okay. Oh,